Assalamualaikum. Nganggur tak kayak gawean. Wes mekatek lah, guys, bu ya. Ono aku. Nah. Gawean ya. Bu. Anu. Pempel satu. Tiga anu. Ono ti sedot len ora gelem mbok buka ngono. Nah, gawean. Dipilih sesuk digawe marneng. Pedas marneng. Ora pedas, Bu, ya. Ora pedas rak kowe. Engko nek enek tamu kok adoh. Tak kei jagung. Dipilih. Ikan jago, guys. Nah, ayo mau mergawi, tangannya tinggal mergawi. Tetap tinggal mergawi. Bahan masak apa, Mbak? Enggak, ya betak gawe anu kok, Mbak Marneng. Mau nek ranu petak titip nolik ngatemi. Iya lah, Mbak. Kita godok kayak incet. Eh, segedean dikek lero kaya, bener manfaat. Lho ora turi, Pak. Aku yo kesel Pak. Pentili. Anggit iki yo ora dipentili iki ape ono apa? Nek dipentili ndang wis ono dadak men ora merem. Tak kek obat tae. Moh gabur-gabur. Kok gak kena lah, guys. Permisi. Ya, mana tu? Es. Ya. Okey, pasti. Bahman ini lagi jam setengah telur. Panas. Atus pindu ya. Pas aku panas juga. Tapi panasnya aku dewi, aku kelemahan. Panas kan? Biasanya kosa perata waktu sih. Kosa perata waktu. Malah perampang. Ngarit, Mbak Man cik ngarit. Ngarit, Mbak. Tapi tengah-tengah. Wah, lah, Mbak. Ini apa jelek, Mbak? Ayo. Mulai
Wis tekan iki kok ning kene Pak Lis. Iya, kuwi pancak. Iya, Mbah. Bacaan, Mbah, wis gak ada songarut. Saking ora pas. Tak sake kanggo sepiro iki? Sak dereng. Kak dijamin garing ya, Mbah? Duwe sak. Lagi kabotan kan. Jane kudune duwe anu, Mbah. Kabotan salah. Duwe anu, jamin garing nek poso-poso ngene iki. Ora sah ngarit. Iya Mbah, kok ora kena nggo pakan. Belum go, rasa pitu po anak. Iya, bawa. Suapi ngono iki. Lah sing Pak Nona nang kene yo. Nem tapelan nemu sing api api dipang. Saya. Masak apa Pak Nggo? Sekarang tuku sekarang. Tuku ae Mbah yo. Kanunen pasang asem. Semua gitu. Ya kene kok gak koyo masak apa ya? Engko to tetranggone nak irul. Engko tetranggone. Jangan lu jane. Engko bawane sangat ketek ya. Ingat. Asem-asem ndek bengi isa, Mbah. Heeh. Aku purun jenengan. Itu ada di tol kok aku. Mbak iki no. Ora ana. Wah. Iki wae ana. Aku ngapa le? Ah. Ada le, betul. Kenapa pindah gini pindah itu? Jalannya ceblok ya. Tapi nyenek iki cilik-cilik Pak yo, gak gede-gede Pak. Empok Pak sesa iki godhoke wae. Ini sini yo. Iki nek godhok anu Pak, ambek jus. Sambil semlentah yo wis. Terus dibumboni tumbar bawang. Ora usah nggo tumbar. Bawang tok nang. Wis. Tumbar bawang enak, malah enak ya Mbah ya. Tumbar bawang terus diungkep ngono lho, digoreng enak. Mbak Yu. Eh, anak adem piye kuwi? Di mot lho. Ben ojan aja di mau pat le. Ora Jawa. Ora di mot iki. Teman-teman. Ada pacet iki. Pas kok dulu. Saya ikut jadi di motor, pecah. Ocok. Cari yang nangis sih. Nangis, saya tinggal dia. Mau di motor. Yes, ceritanya ini jawab marmeng tenan bakso. Dah! Ini seperti rati kayak baru deh ini guys. Oh, baru ya? Melai anu opes tanganku ngantek loro e. Kok ape diwehno ngatini gak gelem beneran. Tak kotakno pitike gak gelem. Tak gawek marneng aku. Dadi dah yo Pak yo, sesuk tak godhoke Mbah. Itu sak toples lah. Nek oga anu Pak, kuwi iki terus mbok slepno dadi emput kayak gula. Enak. Wah. Sesuk dislepno nggone anu kono. Nggone dimus. Tapi tipak glepung. Tenala pasen. Tenang, Mbak. Aku ndek kan kerane anu kuwi melok uang anu kuwi mbak kacang ijo, lalu digoreng nanangan terus dislep. Terus dikeki gula mbek uyah. Lah enak iku. Jarane mangan anu kuwi aku digawe anu. Iya enak itu kan. Iki ngono engko digoreng mamangan, mbok emput yo enak. Karek mbok emput apa mbok mamang. Mamang yo sesen sesen mice. Iya. Di waktuku. Mbah, ngirit wae sa. Godhong metelo, Ken. Ayo kok tak jabon nang minyak, Mbah. Kayak minyak dhewe. Kayak pola, Ken. Tapi kalau waloi dah. Waloi ra enake, Mbah yo. Kotak kok apik kok ora enak. Ya beneran ati. Ku sarep apa, Mbah? Pecel. Kok pecel sahur? Kok pecel bejangan, Mbah? Cuma cabai kerupuk. Seratus sesang banyunya tegak no.
Jadi kan anak-anaknya tangan cuci terus itu aja itu kalau pecel. Itu pecel ya mbak. Ya semangat sudah. Iya ya pak ya, cuman kayak pecel ya mbak. Aku kira no maktui mbak. Itu kok masih pecel bayar timan itu. Udah. Jam berapa lah mbak jenian buka? Jam telu. Jam telu pak. Jam telu kayak ya. Atau setengah papa. Setengah papa. Jam berapa sampai jam aku mau ngibah. Alah aku kudu kelo batangi kalau jam loro wis mangan. Oh iki. Lah jangan ngapa. Kudu iki mah telat. Aku ini metu ra kene. Ale. Tak mang ale tali to ale. Tapi ora turu. Mangane segera mbayani kok. Poso tapi. Oh, poso iki gak ora sudo bobot iki. Malah tambah. Nek banyak-banyak timani yo gangseng ngono ae. Wis kene. Wis to. Wis to. Monggo. Ya, Pak. Untuk sepiro, sesuk tak kum. Nang kum pirang tahun mbah ni? Tak komen dhisik ya. Enggak. Wis iki. Foto-foto iki rek-rekal bayi jaminan. Bayi jaminan warna iki sen-sen meja untuk melawan pesah-pesah dolanan. Di sini ra ketang warna ngene iki. Jajan juga sawisan guys, pokok no tinggi guys itu kita buruk kawakan. Mana otong otong. Ini marah kebangan jagung ni nane, bila. Kau jagung ini baru, tiga jagung. Ya, ini kena kau ngiwangi orang. Ya, rumah ini. Orang-orang untuk sak toples alah ini kan sini pun alah sini sini ke sini yang jual gini jaluk enjet baru kom baru enjet terus ditos terus digrobok kok yuk moh-moh kok yuk moh-moh kok yuk untuk panganan besok gak tadi sakit kasbin. Wah, lagi mbah tuku. Wah. Kok kendelan baru kok yuk pinter. Bodoh. Lah iya kok gue bodoh, guys. Ya Allah. Sisene sesuk lek ngatem ya yo gawe marneng. Kuno malah gawe limang manci. Tapi saiki yo padha aku wis tuwa. Heh. Pasal iki wis tegas ngene. Mutine cepokak. Wis cepokak. Wah, ada aku supaya orang tegas. Orang tegas, guys. Tapi aku untung, alhamdulillah anakku pinter golek duit, aku ejek rangah. Lah nek gak iso golek duit gak rangah, apa yang jablok apa ae. Ora iso nek gayel-gayel garis pokoke. Untung iki pokoke alhamdulillah iki sing penting untung. Untungnya orang rampal nus ngerasa memangan enak seger, iya pokoknya, dah.
Kowe iki yo termasuk yo ijek dudu. Guys. Sesuk nek nunggu damis rene tak kei iman. Sawisi marneng. Mun ora tetes dimut. Pasam opo? Asam terus peh YouTubers. Panganane enak-enak roti ora. Kae aku dingi wis tuku jajanan kae. Nenggo kono. Iki neruse lakone wong biyen. Mesti aja lali. Angger jane mesti marneng. Marneng ku kacang asin meleteti iki aku tak golek kacang asin, guys, tak golek kacang sing duwe sapa. Temen aku tak nempel kok sekilo. Wis ngono ae, Ger. Tak loloni wis poso wis entuk 18 dino, sir, kurang pirang dino. Oh, iki cawis. Aku gak tuku jajan, Ger. Aku sendu jajan akeh kok. Hei. Aku sendu jajan akeh. Gue tak cipu satu pres nguliannya juga no dulur konoran gitu gak yobes lah ya. Terus hari ini pokoknya Gamis tidak malas membuat jajanan. Jajanannya apa biar aku tak gula anu pak acak sambel pak ngeliatemi sama sesok dibeli tepi itu sendiri satu wis kok beneran lek kok ya pinter ngono. Kok dikeki ngene ambiring. Kok mama lek rumah mah kok digoreng. Aku tak golek anu. Njet. Panjene. Wis sesek dikum. Anu, tak golek njet dhisik. Ya, tadi. Wes, tak meneh. Oke. Kita tekok lek ngatemi. Lek ngatemi. Golek kacang asin nek menawa dhewe. Wes ben omah ndek napa. Kak jero omah. Wes enak bloncange, Pak. Lho, bloncange enak ya, Pak. Oh. Pak, wis gedhe. Jadi sitok tumpeng besok kita lo jos merambat gelem yo ber mai lo gedhe njer minggu mantul tak golek gedang-gedang rumpuh nggo seriping baman ngulusoke ngadem